Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing para kadang-kadang sutresna ringgit purwa wonten pundi kemawon. Wilujeng ngayahi siam Ramadan wonten ing taun 1497 Hijriah. Mugi-mugi ibadah siam kula lan panjenengan sedaya pikantuk barokah rahmat saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala, pikantuk ganjaran ingkang sakmurwatipun jumbuh kaliyan ibadah kula lan panjenengan sedaya. Sampun sawetawis dangu Nisado channel mboten sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Wonten kalodhangan menika kula nedya unboxing nggih ringgit ingkang kala wingi kula pendet saking Klaten nggih, saking Keprabon. Lajeng ringgitipun menapa monggo kita bikak sesarengan. Lah menika ringgitipun sampun ketingal nggih. Wonten kalih. Nah niki ringgit ingkang sepindah paraganipun menika Raden Durmagati nggih. Menika ringgit gaya Klatenan nggih. Lumayan sae nggih. Niki nggih senadyan prasaja nanging menika jumbuh kalian karakter nggih klasik, lajeng pulasanipun sampun mapan, gapit sungu nggih. Tataanipun nggih lumayan niki. Menika kula caketaken nggih. Nah menika tokoh Raden Durmagati nggih putranipun Adipati Destarastra kaliyan Dewi Gendari menika kagolong ugi Sata Kurawa kapernah rayinipun Prabu Duryudana utawi Prabu Suyudana. Ya niki Raden Durmagati. Pulasanipun nggih mapan ya. Alhamdulillah kapanganipun sae nggih. Lulange kenceng. Menika ringgit ingkang sepindah Raden Durmagati. Sepindah malih kula caketaken nggih para kadang sutresna nggih. Nah menika.
Lajeng ringgit ingkang angka kalih menika nggih satriya nggih. Menika Raden Seta utawi Harya Seta. Menika nggih ringgit gaya klatrenan menika kapanganipun nggih sae. Terus lajeng lulange kenceng, pulasanipun mapan nggih. Jumbuh kalian karakteripun. Menika Raden Harya Seta nggih. Utawi Raden Seta, putranipun Sang Prabu Matswapati utawa Prabu Durgandana wonten ing negari Wirata. Menika guguripun wonten ing Baratayuda Jaya binangun kaliyan Sang Maharsi Warabisma utawi Sang Resi Bisma. Menika kula caketaken nggih para kadang sutresna nggih. Menika seritanipun nggih ketingal sae nggih. Karakteripun pikantuk ganteng nggih. Nah, menika ketingal gagah. Raden Harya Seta. Nah, menika Raden Harya Seta menika putra pembayun utawi pembajengipun Sang Prabu Matswapati. Mbok bilih cekap semanten nggih, unboxing ringgit purwa ingkang kula aturaken menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula matur sarta wonten klentunipun anggen kula ngrumpaka tembung nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang saageng-agengipun. Wilujeng enjing, wilujeng siam Ramadan, mugi-mugi siam kula lan panjenengan sedaya pikantuk rahmatipun saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sarta ampun katalumpen tetep tresnani sarta nguri-nguri budaya utaminipun budaya Jawi inggih menika budaya ringgit purwa. Ampun katalumpen share, komen, like nggih, subscribe nggih, mugi-mugi channel menika saged ngrembaka. Wasana wilujeng enjing, salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.